kolektor. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Iken, kupatan miras pantes halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan ini tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngapek, Hongkong ngapek Taiwan, nek kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa, mesti ana kupatan. Nah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa, nek zaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Zaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jam Sunan Kudus ngundang murid Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia, Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik, uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembugan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean, sakwise lebaran miras pantes, maaf memaafkan, saling padha njaluk sepura, akhire nganti sabrene dadi halal bihalal. Paham? Kula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja cepat, dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Ya nek upat karo lepet iki kan kaya SMP. Lepet iki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan, pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek upat isine beras sing putih sing wangi, nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe ngerti. Lontong itu sipate wong lanang, ya ngono. Ya dawa, enake nek diucap. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibulan tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteke napa, Mas? Mbok tak jadi foto. Nek kowe urung nek sing pojok iki papat kok. Malah meletek banget. Buntere jadul wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kosong, kembali ke fitri entuk cahayane swarga dan kijamo nur kitahya. Dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek kowe rumangsa salah njaluk pangapura. Sing nduweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Oh, ini iki tak golek duit rowan. Muga-muga. Tentane. Iki kan terus sakit tombol angel ra. Engko nek aku omong iki sing lho.
Tuang community center atas buku orang nanggap ya kan? Silakan menghujat monggo. Orang nanggap orang nanggap. Ada netizen itu. Netizen zaman sekarang itu menuntut ada ini apa nuntut kalau dalang pokok jujur ya dalang kalau ini tetap sejutaan lagi sebagian usul royalti ini pintar ngerti kode ngomongnya itu penyawer dong uang yang berpuluh oke nebang dong mau bilang apa Pak? Gue tinggal tadi kombongannya saking anu bulan dari sapi kamu dadar saipul Iya monggo apa kuliner yang banyak toh apa jadi kok jaluk komborangan pembotangan diaturnya Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Rawuh kabeh. Nggih, matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Anto kintunanipun. Waduh. Niki Pak Bupati gak nyuwun-nyuwun apa masalah. Oh ini mesti kintun masalah. Nek kintun masalah nek Mas Anto. Jelas pada. ya Apa ini? pembotangan ya Masyarakat belajar untuk interaksi kalian. Karena interaksi ini orang itu lebih kalian komputer ya. ini tuh ya lorong buatan bisa nggih Nah, kalau itu saya ketahui aku malu. sama nyatanya bayi itu lah bayi soalnya keblok sama kenapa nih Wow, bukan deblok. Toilet ada ya, datanya pendopo. Buat menawa biasa kena di wajah. Lama-lama, model kedua ekonomi kan. Dengan minggu. Sampai kilo Model keren melo. iya lapang nih loh kan Lucu lah, Ingat dari cilik-cilik lho, ingat putih kabeh. Mereka melok wayang liya itu. Kira dalan lho, kalau dia dalan juga. Oh jadi mumpung kalau di daerahnya kalau Bapak di Ngawi dan tim gusur buka orang apa itu? Mila malah kayak kayak manuk loh enggak Ya, lihat yang kita oke. Monggo saja.
Kenyong Kediri, Abudoyo, Burung Kepiseni. Amin. Tepuk tangannya mana? Masyarakat bisa apa coba kita? Izin aturaken sugeng dalu sedayanipun. Ageng bapak-bapak yang terhormat datang selonggah datang ajeng. Kula aturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, kelancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang berikut. Alhamdulillah, Mbak Gita. Izin apa? Ngawi ini gudange dalam. Di Ngawi luar jelek dalam sing piye. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada tuh dalang Ngawi apik-apik. Wah, golek sing gremeng ya akeh. Sing butuh nyabutne kleru ya enak. Oprek pokoke. Kowe roh jenenge Mas Lasno kok. Dereng. Kok gendeng iki ya. Iki dalang Werkudara. Wong gede tapi suaranya cilik. Lah iya. Anu kan. Nggih, Pak. Diiringi gamelan Rais Kulino. Umum. Coba Musik. penonton Diajak interaksi. menang sih. Ya interaksi. Bila namanya belok.